Nah, yeah. Ditong. Dasar ono pasar rengel. Mangewunan. Tuh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 pas. Pong. Kok sak wajan gede. Aku 10, Mas 10, 10. Aku 10 dhewe kok. Kuwi mau loro no. Piye kok? Mulai loro. Mulai loro aku 10. Kuwi oleh 3 tok. 5. Obat. Poin terbanyak kene. Mbah dina apa? Penembak kertas kok. Oleh kuwi sing nek cangklongan gitu yo ya. Kok diang hari ini poin besar. Makan besar. Gak mulai cah ta? Bentot sesu. Niki moh-moh wae pesan iki. Nomor gawe to. Nomor gerah. Ah gendeli tadi siji. Ngene kan gue sebotokan.